Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pinanggih malih wonten ing channel YouTube pembelajaran jarak jauh mata pelajaran bahasa Jawa kelas 9. Para siswa, ing kalodhangan menika para siswa dipun ajak memahami bab sandiwara. Bab ingkang gegayutan kalian istilah sandiwara ugi kawruh basa babagan tembung Yogyaswara. Para siswa ingkang hebat, salam sehat, sugeng makarya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.